amiweni sroning pagelaran seni jaranan restu budaya micil saking tulung agung pina-pina ing beda mugi lestariya restu budaya Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti miwiti wasing pagelaran seni jaranan restu budaya ingkang mijil saking tulung agung pina-pina ing beda mugi lestariya restu budaya Suradira jaya ningrat lebur dening pangastuti mangawa beksi manyura kancine bandu kadhagat rahina saneskara sing pagelaran sing becik katitik sing ala katara awetiku apa nyata golek ingkang windu pamayang om awiten estu purnama mangu peksi manyura wancine anduk kabdagat rahina saneskara sing pagelaran sing becik katitik sing ala ketara awetiku apa nyata golek ingkang windu pamayang om awiten estu purnama sayo karya kula maju ngitan bali ngulon apa satyane kalakon waloloi restu budaya oh yes maju
amuk Jayakrata Surakrata kira. Rupala embeber kesang saya pating paringi siung ngangisis ampak-ampak kang kebek wolek tinulek sang tapa kedhep kerep dahulu kasirep lerep sadara sirna katon kliyak-kliyak anggenipun para sesepuh kang tumuju wonten sajroning sanggar pamujan nggih. Kang samangke lumantar saking kuku sing dupa kangkung melun kang anggondo arep kang ngebaki wonten sajroning alun-alun. Mus hop ya. Jarupala embeber kasang saya pating paringis siung ngangisis ampak-ampak kang kebak welek tinulek sang tapa kedhep kerep dahulu kasirep lerep sadara sirna saking manembahing Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Akarya jagat anggen nyuwun marang ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Hamurweng dumadi mandheng mata sak pucuking grala yaman lalu kisun nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Mugya ing samangkenipun restu budaya ingkang badhe ngaturaken penggaipun kang putra putri tansah pinaring rahayu boten wonten sedaya pepalang ingkang samangke badhe aku gawe bebasan iblis jin setan priprayangan kang wujudipun maneka warna ilu-ilu bangaspati lan sakuga pinunggalane nggih aluga tasih wonten maneka warna wujude sang singa bareng kang gegiri lan uga gegilani nggih netranya kadya grahana kang katon mencorong siung angisis lan uga wisa kang bebayani woi toto ira mangap ombo sambaning guwa ngger bos Tanpa sampun nggeni nyuwun wonten ngarsanipun Gusti. Samangke uga tansah pikantuk idi pangestunipun mugya. Samangke kinarya menggatipun pusaka kang arupi pecut Kyai Samandiman kang upat-upating benang lawe. Bebasan pecut Ki Gunung Jugruk Segara Asatman. Gunung Jugruk Segara Asat lan uga nyingkrihke pedhut angin daru kan ngampak-ngampak ana sajroning alun-alun restu budaya bebasan mendung putih padha nyisih mendung abang padha nyimpang mendung peteng lan uga padha meneng mendung putih padha nyisih wah Mugya Gusti tansah ngabula yo. Woi man panas yer woi. Waduh man we. Pancen panas bener man we. Katon cumorot kadya jene. Swaranipun guntur kang angebaki kilate jagat raya nggih. Woi. Gomlaring swara pecut Kyai Samandiman kang seblake Gunung Jugruk Segara Asat. Woi, sirna lapon sirna semua. Oh. Was. Hei. Ya.
Oh, ho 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 ho. Hop, boy. Hop, ho ya. Lo. Hop. Jos. Luwun inggih matur gunging panuwun menika kula wau sampun ngaturaken menggahipun obong dupa kang katuraken dening para sesepuh dalasan para pinisepuh Tribujangga wonten dalu menika. Lan ugi niki wau kula kaget Pak Bu nggih. Saestu, po niki wau kula kaget Bu. Enten teror niki wau. Ini tadi ada terornya teror pocong. Tapi untungnya karo kanjen ndak diantemi ya yen terore pocong ki mengke. Kaget aku, enek loro ki mengke. Kampung iki nang ngisor ki ya kondang. Nggih. Mekaten kala wau menggahipun goro-goro utawi ampak-ampak menggahipun paguyuban seni jaranan campursari wonten Restu Budaya Kang Mijil saking Leladan. Ngendi kene iki Mbak Dela? Ngendi? Aku ora ngapal sih. Goro ngene ya. Oh sawan. Nggih, Pagerwaja. Dalu punika niki sampun nanimbali saderengipun niki wau nggih badhe ngaturke mengkipun sendratari paguyuban putra putri ingkang badhe katur wonten ing dalu punika. Sumangga ingkang wonten ngajeng niki kasuwun lenggah nggih pareng lho. Supados samangke niki ingkang wonten wingking saged ketawis dumugi panggung. Niki mau jane karo Pak Ulum badhe dipanggung tapi genjote dawuh lek tak pirsani teko kene iki ya nek 7 meter. Kula wedi mengki lek teng mriki. Nggih, pramila niki wau sampun dipun aturke menggahipun wonten ampak-ampak lan uga obong dupa dening para sesepuh. Sepuhing aji sepuh wonten dalu punika wonten panjenenganipun bapak-bapak ingkang wonten wingking kula pramila saklajengipun badhe ngaturaken mares paguyuban Restu Budaya